sedaya kemawon. Iya, iya. Ya kok meneng. Kula sampun matur sae-sae lho menika. Kok sik ta? Terus gamelan iki tung ndelep nong ngono apa piye? Ayo do nyekeli kae dhewe-dhewe. Tung gleb ingin kabeh dadi kudu nggih para sedherek nggih. Kula niki teh sabar niki mangga. Tung ndrep ning ngono ya. Iya, iya. Ngangge gamelan mboten ngangge dalan sambel nggih. Sing cetha. Monggo para sedherek sepisan malih. Kula niku tesih halus. Wah, ya. Wah, ayo apik antep no. Lah nggih karang nggih. Juara setunggal. Wah, Keplakane sae Mbak Sae. nggih. Wah, Muridnya nek ya beda-beda ya karo dhewe. ah sukses ini. Ora rampung. Oh. Ora usah nesu. Ade kok ngedeke wiyaga mene kok ora iso. Telek tenan. Tanganku nganti abang tangan. Oh. Masa tung dung tandung gelut mandek kok ngintik.